Anyar. Beh. Ada semua. Loh. BKB, buku servis. 2024 bulan piro lho iki lho? Bulan 8, Mas. Bulan 8. Buku servisnya JP 7 Welah. Tak ibu dhewe. Regane lur. 18, Mas. 18 nego yo. Iya, mek 18 nego mek susuk. Piro iki? 6 juta lengkap off 1 kali. 2014. Tahun piro? 2014. Mati pajak pisan. Ya hargane piro? 6 juta susuk. Oke. Satria 2014 6 juta iki lur susuk. Mati barang tuwa iku sing telaten. Mati barang tuwa. Wis ngene iki ngrumati barang tuwa sing telaten karo sing ngrumati tuwa barang. Piyuh miyo akeh ngene lur. Mulai 3 juta ngantekan 4 juta eneng iki lho. Rawonan, Mas. Rawonan iku pira urut? 3 juta susuk. 3 juta susuk. Iku 8 susuk. 8. Iki rada larang mergo iki Mas sedripe badhikan 4.000 wae. Oh ya. Langsung iki. Sing iki 3,5 kok mek susuk moto. Ya, oke. Om mbok dol pira iki le? 4 juta susuk. Susuk pira? Susuk aki. Susuk aki. Tahun pira iki? 2011 4 euro. 2011 Doro mati pajak ya. Wah. Kok entukan ae, Mas? Tahun pira, Mas? 20, Mas. 20 kondisi. Istimewir. Istimewa regane. Regane 18 nego. 18 nego ya. 18 nego pajak ya. Ya oke. Oke. Montor kuno Grand 99. Montor kuno Grand 99 6.500.000. Nego kondisi mulus. Restorasi. Oh. Wes mending cah. Piro iki lur? 5 juta susuk ya. Surat-surat BPKB only. Iya, nah wes. Weleh. Lah bojo apike tak weno nek dijaluk. Iya. Oke. Wah, iya oke. Montor gedine ngene mok 19.500.000 nego lur. Tahun 2021. Loh. R15 Fitri. Good kondisi. Muninge ngene lho. Sebelum iki ngene tahun 99, Mas. Impresa yo. Impresa 99 pajak urip, Mas. Restorasinan ulang tapi motornya ngene, Mas. Regane? 6,5 mek susuk tak gelem, Mas. Oke, siap.